pitulung mugi asih angsara ayu saking para seniman seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang kang wajib dipusti memuji maring Gusti Kang Maha Suci nuhun yang magagung mugi yang sapitulung mugi yang saradayu mugi nyasi angsal kawilujengan mugi angsal barokah saking belas para kanca seni wayang purwa lan budaya hidangan haji nomorus dipimpinane alamatipun saking Celengo Bener Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami mirengaken sedaya sami ngormati nyuwun agung ing pangapunten ing kula manusia biasa panggonane lalilan salah panggonane lalilan dosa sami gumerengken suarane panceniti samya sepi godongan samya lumaking kaya jagat milu nangisi kaya jagat milu bilasung kawa gumerengken suarane lemat-lemat ngawang-ngawang kepiring sing ketepian nabi jalan awit jaya gumerengken mas suarane mawite jalan mawicaya murup mancur lir kadian intang karenan punika sedaya sami kumpul sedaya sami mirengaken sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati kumpul ngariung empat perbayak saling setinggil binatur atas sedaya sami ander sedaya sami nyakseni sami ngormati
ke tebing pusti seni kang dibakal seni kang dibakal sirene seni bakal raketaken wong sepuluran raketaken wong bebaturan seni lumayan kanggo lelipur ati kang lagi sepi sedaya sangat seni sedaya sami hormati sedaya sami rawuh sedaya sami ringaken sedaya si sami ngormati salam hormat kanggo Bapak Kajat wajah sareng para sesepuh sedaya sami segala tindak aku kang tretilan hati-hati kang awas lawan waspada lawan waspada bisa dipungkir kadang bisa dipumpang mana mene wis waktune tulis waris bagja diri ketulis kemaning janji para sesepuh Cikedung
sarangi maneh wong seduluran teganing warase ora teganing larane bapak tuan rumah minangkane pangaji kaswadi dewe sareng ibu ajati minangkane ibu tuan rumah sampun lali sanawase minujeng kepanggi mali Pak Edi pinangane bapak pamong budaya dewe sampun lali serang ibu ngajak tati kang we apotek andaya parema dewe aba ompo minangkane sing we apotek pinasti dua Cilendot kang ora kanjeng doso kang duwe wilayah Cikedung Lor dewek Mama Yogas kang lagi nyanding ning iringan sampun lali ayat di saking badak Mama Agus 39 ekti sang umur masih kelingan sareng madaping Mama Lutfi Mama Anton Mama Ame Geding sareng Papai Carini bos kampung Papai Siska kang paling kepanggi mali aku nganom Cikedung sampun ali selawase serang angkuriman bos Panji Bulung Papai Windu saking Nunung Papai Rapi kang duwe cidadap dewek sampun lali ning kulane senang doe kang sang klik bos Bataem bos dewek aja lali selawase Pangaji Dede sing duwe dianti pidewet Pak Haji Urianto Hadi Komisaris dianti pisareng Mas Kosi tukang soting aja lari selawase wong becik ketitik wong kalah pasti ketara wong bener sih Mang Edi bapak pamong budaya sampun sambut bintang tamelan budaya Ciduda Pengsek di tangan cilik sikil cilik sing gede ndase bae siapa dia babi cilik panggilan sing Cikedung Kidul lis laris bangga diri ketulis gamaning janji ngaturaken matur kesuwun sangat dihormati Bapak Tuan rumah kang we Gunung Batu sareng Paedi pamong budaya dewek ngaturaken matur kesuwun Mama Yogas ngaturaken matur kesuwun dalah Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula iki bintang tamu Pak Kaji. Sing pundi? Sing Cikedung Kidul. Maksudnya Arep hibur masyarakat Cikedung Kidul. jadi apa ibu? Calo artis. Artis. Halo.
kesubudi ngormati Mama Yoga Stemet sareng Ibu Aja Tati kang apotekan daya Permadewi ngaturaken matur kesuwun Ibu Aja Tati sareng anggota ayat dising badak dewe ngaturaken matur kesuwun aduh sedang donger kang santri bos batai bos ngaturaken matur kesuwun dihormati bos batai bos apa omponge geding sing apotek dinasti dua Cileng endot sampunali sang umur masih kelingan sang umur ngapa pai rapi cidadangan ngaturaken matur kesuwun minujeng kepanggi malih grup Kurawang papai dede ayu papai pingkiang nano angdenongot angkopes walis tugue keding grup Kurawang Mama ji dede minangkane kang wedian tipi pajurianto ngati komisaris jam tipi Mas Noe keding si tukang shooting paling eman sampun adi selawase Mama Agus 39 ape askari pak Mama denok kang wedalangan aja lok digawe ngamu Waris bangga diri ketulis kemarin janji papai panya minangkane bos Dharma Tunggal aja lali wong seduluran papai panya bos Dharma Tunggal dewe Mas Wade kang be pancang bapak amal kang be dalan miring bapak wana kang be sindre bodo yok dewe Mas Yonoe geding aja lali selawase aku mau anom Cikedung ngaturaken matur jalali bae selawase budak cowok sabu umur masih kelingan budak cowok Mama Yoga sekedik sareng Mama Aam kang bebangen aja lok lamun wong becik pasti ketiting bapak tuan rumah ibu tuan rumah sing Gunung Batu sampun ali salawase pae diminangkane bapak pamong budaya Mama Yoga sekedik Ibu Aja Tati kang apotekan daya Permadewi sampun dan cume geding senang duwe rekang sang klik bos batai bos aba ompong sing duwe apotek dinasti dua Cilendot sareng anglora Kanjeng Doso kang duwe wilayah Cikedung lor dewe sareng aku anom Cikedung Mama Aang sing duwe Bahren sareng Bapak Kapolsek Cikedung Bapak Kapolsek Trisi Sugeng rawuh kula aturi aja di saking badake keding Mama Anton Mama Aam Mama Carihini bos kangkung Mama Siskay kedik Kang Suriman sereng bos Panji Wulung Papai Windu saking gunung Papai Panya bos Dharma Tunggal Papai Rapi wong Cidadape menlong-long mata munenang Mama Ojang Mama Ojang sing duwe syuting badake sat grup perawat tuku papai dede ayu papai pingkiang kano angdenongo angkopis walis tuku keding grup Korawa kelingan kenang emane ning sapa sunitip diri Mama Yoga sareng paedi Bapak pamong budaya dewe kelingan kenang nomane sareng Ibu Aja Tati sing duwe apotekan daya Permadewi kang ora Kanjeng Doso kang duwe wilayah Cikedung lor Wadaping Mama Lutfi Mama Agus 39 apa yang sekaripa Mama Denok sing duwe dalan sampun lali selawase sareng aku anom Cikedung Mama Aang kang bebangren Bapak Kapolsek Cikedung Bapak Kapolsek Trisi sareng Mama Ocha sing desa ting badak matur kesuwun Mama Anton Mama Aam Mama Siska Mas Bangga adik sareng Mama Amal Bapak Wana kang Wesley terdoyo Mas Yonoe gede
we potek pinasti dua Cilendon matur kesuwun abang pongong ajar sok lale san bundan cumekedi aja lok digawe namun ibu aja tati kang we apotekan daya parma sareng mama yogas Paji Dede kang we dian TV Pak Jiryanto Adi komisaris dian TV Mas No si tukang soti dewe matur kesuwun papai windu dewek saking nunuk kang Sriman Bos Panji Wunu sareng grup Korawa saking Tugu ngimane-mane wong seduluran Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, kang we Gunung Batu sampun lalipa edi serang mama yogas kang lurah Kanjeng Doso kang lurah Kanjeng Doso dan nama kang Prayitno dan cancut taliwan rebut dingin sepokari rebut dingin sepokari ngangkat kebuyut semplah paling biade alon kaliwaton kaliwaton bangkit alon bagian alon sukalon kumalan masuarane Sumbar maka balikan kabalikan Papa yogas sampun diserase apa hebatnya bos dermatunggal ajang lapungun wadapi papelutpi Mama Anton Mama Aap Mama Carini Mama Siska ayat di wong badak dewe senang dong ere gede kang saklit bos bata empok ang Sriman Bos Panji Bulung papa windu gede papa rapi gede mama onca sinyak seni kang tuwe soting badan ajang lamun ibu ajak tandili sing paling hebat siswa apotek andaya parma dewe sareng kang lurah Kanjeng Doso gede aja lagi selawase masa umure Agung Anom Cikedung pamae sing we Bahren Pak Kapolsek Cikedung sareng Pak Kapolsek Trising gede aja lali selawase wong sing ora gelem diseputarane aja gelem sareng grup Korawa saking Tugu papai Dede Ayu papai Pinggi Nano aku pesang dino gede pangulis Tugu aja lobdi Bapak tuan rumah ibu tuan rumah sing we Gunung Batu aja lali salawase aja lali saumure Mama Yogas sareng bapak pemong budaya dewek Pak Edi emalan saya aja lali bae selawase wong sing ora gelem diseputarane ngaturakeun matur kesuwun sampun lali sareng Mama Yogas Mama Yogas serang pae dia gede wadapi pamerut dia jamun Mang Haji Dede sing we dia TV
Sarisianti Pimas Nosi tukang sontin Papai Dede Ayu Papai Pinggi Nano Angtenot Angko Peswa Ulis Tunggu Grup Porewe Mama Agus Tegas 9 Nopes Karikai Kedik Mama Deno Kang Bedalan Aja lali Serawasi Mama Yoges Sampun alis lawase Bapak tuan rumah Ibu tuan rumah Kang Gue Gunung Batu Sampun alis Aku anom Cigedung Mama Kang Gue Baren Serang Bapak Kapolsek Trisi Bapak Kapolsek Cigedung Bapak Kapolsek Leleyai Gede Sampun alis lawase Seumur mah Masih kelingan dosa lamun apa kerdoyong wis apa kebrage bae cinta beli disengaja sayang orang diundang ibarat wong kesandung wis pasti di pabri wurung sungguh ora disangka sungguh ora dinyana sun bisa jatuh cinta karo wong kuwe keluarga sutagi gelap mata sutagi kesandung cinta kakak wis duwe rabi kula wis duwe laki wong loro pada demene angel diilangakeun najan ngebakti hati sering nafsu sunduwe laki tapi diwayu najan cukup harta lan benda rumah tangga kurang sampurna ruwede alas durung sepira luwi ruwede pikiran kula lenak temen nglakoni wayuan lanang siji gayang-gayangan pengene wong wadon lagi aja wayuan sebab wong wayuan gampang tukaran anak pribasane manuk puyuh di kandang nafsu wong diwayu rabutan wadon telu diwayu kakang arep lagu sapa sing pengen uripe kaya wong sejen Pak Edi bahagia bina rumah tangga Mama Yogas jadi keluarga sakinah warohmah tetapi kula sebalike duwe laki mabok wadon bae sering pisan kula disakiti apa mani dewek kala jodi tuh aku anom sapa sing dipengen eka putih ning awal-awalan biteng kelapa kari kodonge najan pula biteng ganyawa Mama Yogas mandan apa pula dekang lakonane nandur tomat cukune jae grup perawan
jembatan bae grup perawan luru wong lanang sing luwih sayang pri bisa diilangaken tetep bae dengaman berasangan keganggu yen sadina bri ketepung geling-geling sayang wadabing dikuat ning mamae lutpiye mengkene temen rasane Yemon wisana kang duwe geling-geling sayange aku lane ngerti kang ora kanceng rasa wis duwe rabi tapi kepipen kula ora bisa lane kang sing percaya kula ning sampeyan cinta bampo seminggu pikir patulung kula belanjanan ajan ora dikawin tapi demen ingin kula kerasa prihatin kelingan janji maju kabe bedak daun pada sumber ucapan itu melantang ngawang sing maju tak muda dan sing mundur mah sing mundur si tatu gigi air putingin sopo karingin sesepuh si kedung sarang bapak tuan rumah ibu tuan rumah kang duwe gunung batu sarang baik keding baik pinangkane sedulur dewe sarang mama yogas bundang cumi keding sarang Pak Edi sarang ibu ngajak tati keding kang gue apotekan daya para mas rengkang ora kanjeng doso papai dede ayu papai pingki sapunali ang dano ang deno te keding anano ang gopes wa ulis tuku grup korawan ngaturak matur kesuwun grup korawan minangkane papai dede ayu papai pingki ang dano ang denot ang gopes wa ulis tukuwe pamae otsa kang wis soting badak kang sripangan bos panji bulung papai windu aja di saking badak mamae Anton mamae mamae Gusti K9 opai askari mamae denoke kedit mamae Siskangan sarang gong sing ora gelem disebut tarane setan doer kang sangki bos bata embos apa ompong kang we apotek dinasti dua Cilendot maturi kesun Mas Wadek bapak amal bapak wana mas yonoe geding aja lali selawase kang ora kanjeng doso kang ora kanjeng doso matur kesuwun dihormati kang ora kanjeng doso papai panyai gede kos dharma tunggal sareng paire pae gede mama dede kang duwe dian TV Pak Haji Rianto ngadi komisaris Dian TV Mas Nomo si tukang soti ajang lapor godong nih pasti ngepangi mama Yoca sampuna limpah repai gede mama Yoga sarang aku bunga nom cikedung dewe maka polsek Trisi maka polsek Cikedung gede
Hormati Bapak Kapolsek Lelean Mama angkat kue parin sareng aku anom Cikedung Ajari sabase Bapak Kapolsek Lelean Dewi kang hormati Ajal lia bangkong kang doyan kontek dinasti kedik senang doer kang samplik kos bata ebos matur kesuwun tadi papal wayang gori mama entok mama esis nyanga sarang kang lurakan Maju pala budan. Benteng emok cek kalamarik yuk. Minujeng kepanggi mali masdul panitia saking lanjang sarang kang wadie geding masdul pinangkan saking lanjang derek sarang angwadi ngaturaken matur kesuwun dihormati wong lanjang minangkane Mas Dul Dewi kang wadi gede aja lali Sulawesi sareng Bapak Kapolsek Lelean Dewi senang doer kang sangklik bos batai bosek gede sampun lali Bapak tuan rumah ibu tuan rumah kang doe Gunung Batu Pak Edi Bapak Pamong Budaya aku anom Cikedung serang mama angkang bebang reen aja alih kang ura kanjeng doso papai panya bos derma tunggal kedi sampun alih pakai rapi sidadap ayah di wong badan mas dul saking lanjan ang wadi kidik sarang papai dede ayu papai pinggi ang nano ang denot sarang anggok Majus lagi. karo bebaturan aku anom Cikedung sing kenal anyar pikir ora karuan pamangan nipulan tresna gumerlap ning dada yen tresna semlebu mamayokes sajeroning kalbu ora pilih bulu yen awan kebayang grup bawang yen bengi keintui turu brilali karo
tresna gumerlap ning dada tujuh ngejune dupu jangan gandulan ning ati sing saya sing tekocah awan kelawan bengi sepira larangan grup perawan sepira isine yen ora kelakon duh kuayang temen sunyang gawirange sun hancur atine tulis waris pangkat diri ketulis kamaning janji adat kang digawa minggat mana mine mawis lampit gunung nigelaran kang ora kanjeng dosa nelang sabadan swiji senang doy rekang santri kos batayembon abompong kanggo apotek dinasti Cirendot dewek sampun lali mamae Anton mamae Aam mamae Siska sang umur masih kelingan bapak tuan rumah ibu tuan rumah sing be gunung batu dewek sareng mas dono saking tuguetane kedik ibu ajat tati kang be apotek andaya permangan Pak Edi pinangkani bapak pamong budaya mama yoga sekeding aja lali mas dula saking lanjan angwadi kedik grup korawa saking tuku papai dede ayu papai pinki ang naro ang gopes ang denot wa unis tuku kedik pengen rangkul gunung tapi ora tepung pengen nyawi lintang bisa dirujang tersiksa batin domen sampean apa pikrasa anak wong lagi sayang tekadeng ingati pengen dadi siji nanging apa daya mung bisa nangisi kakang terpuja kakang tek manja apa wis tega ning wong lagi tresna nasib si badan ora kabul nyandang kangelan tunggu harapan kapan waktune bisa kelakon kita wong loro bareng ketunggon kita wong loro bareng ketunggon pengen ngerangkul gunung mung sayang ditepung pengen nyawe lintang di bisa dirunjang dakang terpuja dakang tek manja apa tega ning wong lagi tresna aku demen kula ning sampean
yen teng kaya Gatot Kaca pribasane kang ora kanjeng rasa ari ngomong tegas pangucape disiplin lan jujur tindak lakone kangen diluruh kebecikan uripe ora sokat gawe resane rakyate sopan santun budi pangasane samikan ati senang sunyawane ake wong kadang kebintang bayangane mana-mana wayang setengah bunga namun kula bareng sagena ake wong kadang kebintang bayangane mana-mana wayang setengah bunga kang ora maju dosa bareng tunggal sama makin yo mangas kanan kiri sang salin romante pangsine jajane kumis maden puntir gumelar ning alam lagi papai deno yen kula kudu sepikir ning segala tindak laku kan tewiti lajung sore padang esuk paluranan Mas Udin saking loyang sereng mamaku eje majalengkan senang gorekang sangklik bos bata embo sabompong kang wepotek pinasti sampun nali bae selawase mamaya Gusti 39 opaya skripa mamaya dono keketing mamaya ton mamaya mamaya siskanya sampun alis lawase seumur masih kelingan Mas Dul Angpadi wong lanjang Duko rawa saking tuku paling setia dewe ewan sayang salawase papai dede ayu papai pingki nanoan denot maulis tuku anggopes pinangkane grup prawa saking tugu sampun laris lawase sarung kang ora kanjeng doso kang ora kanjeng doso kang orwati sampun lali aku anom cikedung mama kang duwe balen mama yoga sekedik sareng paedi minangkane bapak pamong budaya saumur masih kelingan sambate wong sing ora gelem disebut terane sareng mamae ocak kang wis soting badan sareng Mas Dul kang wadi saking lanjan dewek sareng ibu ajata tikang we apotek kang daya perma dewek
Papangnya poster matunggal aja diserang pengaji dede kang Wedian TV pengaji Rianto Adi komisaris Dian TV dewe Mas Noe gedik sing duwe to kesoting dewe kang ora kanjeng dosa winang kane kang hormati ajan lali papai panyai gedik saumur masih keringan ayah di badak sampun lali kang ora kanjeng dosa kang ora kanjeng dosa Kang Lurah Kanjeng Doso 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 Kanjeng Doso Kang Lurah Kanjeng Doso Kang Lurah Kanjeng Doso Kang Lurah Kanjeng Doso Kang Lurah Kanjeng Doso Kanjeng Doso Kang Lurah ngaturaken matur kesumun digawur mati Kang Lurah Kanjeng Doso dewe Kang duwe wilayah Cikedung Lor dewe saumur masih kedingan aku anom Cikedunge kedik kang ora kanjeng dosa kedik aja lok digawe saumur masih kedingan panu Kungkung Pak. matur kesuwun kang ora kanjeng dosa papai dede ayu papai tinggi anano andenot maulis tuku angkopes grup korawan sarang angurana noe kedik saking cibereng masudin loyang mamaku ngeye bajarengka mas dul saking lanjat aku adik kedik senang doe rekang sangklik bos bapak empos apa ompong kang yang potek kinasti dua cilendot ajelok digawe kamu sarmong sing ora gelem disebut karene sareng bapak tuan rumah ibu tuan rumah kang de gunung batu sang umur masih kelingan mama yoga tulis baca diri ketulis gawani janji kang urangan Mas Udin mamaku aja majalengka sampurali bangis labase kang ora kanjeng dosa mama yogas aku anom Cikedung aja sok ngomong gawe geting manai menolong mata menangkang sekejap bisa ngucap gawe denger panik pikiran papai dede ayu papai tinggi antano andenot angkopes maulis tuku grup korawan ngaturaken matur kesuwun grup korawan dihormati grup perawat papai dede ayu papai pikian anu angrenot mengulis tuku anggopes mas dul wong lanjangan angwadi mama lurana no Cibereng Mas Udin loyang mama pungu majalengka dewe papai rapi cidadap dewek mas wadeng bapak amal bapak mana mas yono papai denok sarang abah ompong kang potek dinasti dua cilendot apa ompong matur kesuwun sampo
sapunane kang ora kanjeng rasa kang duwe wilayah Cikedungan sareng bapak tuan rumah ibu tuan rumah kang duwe gurung batu aku anom Cikedunge kedik sareng mamae aang kang duwe banglen Pak Edi pinangkane bapak pamong budaya dewek mama Yogas sampun ngelamun sampun digawe nglamong sareng papedeno gede kanyak seni Mama Haji Dede kang duwe Dian TV Bapak Ajrianto Adi komisaris Dian TV Mas No si tukang syuting dewe Mamai Oca kang syuting badan kajak lalen kang ora kanjeng dosa kang ora kanjeng dosa emang dewe aja lali bae selawase mamai Anton mamai Aa mamai Siska sareng wong sing ora kelem disebutarane aja nok Liwani amwadi wong lanjangan pikir kenderet di karungan duduk papai dene ayu papai tinggi angano angrenot angkot pes pauris tuku grup perawan pikir kenderet di karungan inget bae nikmatnya kaya sedunia langka grup perawan mung sayang istu wirabi lamun istu dengan pula gelap dadi ganti jodoh keresane pangeran wong lanjangan bagian adong kulaku masih keningan main rumah tengah jogan kari wong demen pengene pandeng-pandengan aduh grup korawan atur film pelendeng mayu gawa budi langkah pelori kula gelem najati wayu asa sing adil bagi gilir tanggung-tanggung kula wis pasrah ning rabi tua inget bae ning empate grup perawan kaya sedunia langka padane wong sayang wis duwe rabi lamun wis tudang kula gelem dadi jodoh keresane pangeran mas wong lanjang bagian adong kulane selalu keringan main rumah tengah jogan kari wong demen pengene pandeng-pandengan aduh
aja tanggung-tanggung kula wis pasrah ning rabi tuwa inget bae ning emane kang ora kanjeng rasa kaya sedunya langka padane mong sayang wis duwe rabi lapor wis tudang pola gelem dadi ganti kakang wis duwe rapi kula wis duwe rapi wong loro pada demene angel diinangaken lamun wis mabuk cinta urip priwedi dosa lamun pager donya wis apa kebrake bae cinta pri disedajan sayang ora diundang ibarat kong kesantung wis pasti tiba primuro sungguh ora disangka sungguh ora dinyana sungguh sangat jatuh cinta karo wong duwe harga sun lagi gelap mata sun lagi kesandung cinta nangis awan bengi disakiti ning laki wadabe ati lara peri susah yen diobati kula keder pisan pala pilih demenan sering ganti cinta tapi watir bisa setia nasib diriku lawan dabing dadi renggang lanang pada hina pengen gantilah dia wadabing tapi kula watir disakiti urip sun kesiksa rumah tangga ora bahagia sering digawa demenan gampang putus kegoda ning wong cintaan sing samber terpaksa dadi rangga wis lawas sekian kula kelangan nanti bae anane kasih pujangan mamaku ngenyek dibasane sarung ilang aduh kasih tersayang putus sing kakak mung dikekenangan sampai sekian mulane masih ngenteni kang udin ning sampeyan kang dadi pujaan ati kang ora dibere digawa turu ora lali mamaku enye pengen dadi siji wong majalengka setia ngenteni lamun sarung ilang bisa tuku-tuku maning yen wong lanang wis digilang kudu kage ganti maning lamun sarung ilang bisa tuku-tuku maning yen wong lanang sing ilang kudu ganti maning aduh keter milih
bagja diri ketulis kamane janji tong kere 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 para sumber ucapane kumangan lantan lamat-lamat domamu wong maju sing maju tatu dadane sing mundur tatu gigirir pudingin sopo kari mas sopo kari wis cunduk tekaning waktu wis tinggal tekaning mangsa make wong pada kedanan masakan ake wong pada warung pojok go ngampiran itu sampai ada di langganan yen balik tas jalan-jalan mumpung bangi tas ujian warung pojok go ngampiran itu sampai ada di langganan sampate pangawelang sasi papai dede ayu papai pinggian nang deno anggap es walis tuge gede grup rawan sampun adi ning kurani baludak ngajaga wedugal ning pikiran ngajadi ninang kali sing badak dewe serang senang duer kang saklik bos batai bos apa ompong ajeng lamu sabarilen sabar sumur digantung selagani ngabang-abang ugane kang karya dicundung tekani waktu wis tinggal banget tekani mangsa tulis waris mapak jadi
ketara wong bener pasti yang bangkar yang bong kertas kabur kangina hari setibangan Mas Dul nama dia saking lancar aja Mika mendung ngawang-ngawang gini kana sisik tekan undung diteganya mangkelingan baik tenang pecik kelingan baik pangedi kenang pecik wong becik pasti ketitik wong lah pasti ketara sapa nandur pasti nunggu sapa tunggu pasti sepadi amur-amur yen wis subur ajakan sampate merasa si wong becik ketiti wong alasi pasti ketara manis baca diri ketulis katulis kemani jadakan di kemami layu ngomong sore padang esuk kaya katon bayangan kaya katon mani-mani wong seduluran teganing warasira teganing larane sesebut gedung teganing larane ora teganing patine jangkrik kami sebelang ditinggalkan sebelang ditinggal rumah ditinggal